hari terakhir mana? Nggih, binjingan sajangan tiangnya binjingan Jumat libur Jumat malam. Tadi terakhir mana? Nggih, Jumat binjing libur kan tanggal merah Jumat malam kalau terakhir. Sajangan tiangnya ngoten nggih. Lho kok ada separuh sih, tapi norok piro di 70 betul. Narok padahal wingi lho ya, sak juta piro wingi. Nggih kan kula ajare malih. Nggih, mungkin salah makan teng tiangnya ngoten. Nggih. Jadi pancet lawas. Nggih, terus niku. Iya, iya. Bungkus tunggal, Apa? buah campur, Rujak campur. campur buah. Dimamkin ya? Bungkus. Sampai pinter. Lombok mboten usah. Piti yang boleh naruh. Kamu tak kira bola iku mau. Boten. Ditetepno tiyang Mas, gak tau dibayar-bayarno, akeh kan cripe. Nek kula lancar. Kula menek diate gak kuwi. Cicilan. Hah? Cicilan apa? Operasi. Iki ya seneng lancar. Ini mau kontak, kayak separuh kas kuliah ini libur dari besar ini. Ya separuh jane 65 kok itu. Mudah.
Kula kerjane bojo kula lho 10 bulan mboten kapan dadi kira pecah. Kantor pusat marani mriki. Gawe nek Nggih, cabang dinas. Aku lah jarang kula pendat. Tingkat nate 10 bulan lho ketemu. Dikira pecah. Di kantor pusat Surabaya mriko kali Jakarta mriki. Ya niki yo 4 bulan 5 bulan lho mriko tapi mboten pendat. Tanda tangan tanda buktinya. Rasa ireng nggih. Ya. Kopi nara, Kak? Nara. niki. Susune santene mboten ngatur susu mawon nggih sekan nggih. Gula durung goreng rapi. Gula mboten usah akeh. Nggih, sik. Gak ditepakno pisan. Coba. Oke. Tuh, ini mawon. Roti mboten purun. Roti mboten. Tiga belas nih. Berapa ya? Berapa sih berapa? Kali. Udah ngasih dulu, selesai. Pas. Pada. Apa dulu nih? Langsung.